Goro-goro ruhoro kurnito bayo masas musus lisus mawalisa engga puspita hal tumulan ojajar bumi po Kemerti aduh karo kongas mendanyo kamera rasunaning trio ngawi raras menaning trio Purwosen Jati Pangiro Jagat Godhong Kinarya kembang lintang saloga langit om woh sur iyo lanteng kesirat bun lanudan unca angko so bumi bengkak
Pratiwi. Oyot di oyot di bayo bojro Eko bumi dwi sawatri gunung catur samudra wanca tarung ong sat pangonan sabto pendito hesto tawang Nawa Dewata Soratu Goro-goro Dumadining goro-goro ngrusak jagat bumi ketinggal miring samudra ketinggal kocak Kumocaking samudra gawe geges rakat mring durantaya sanggen-gen sami panas panonoban dayaning goro-goro gawe rusaking tegal pekarangan. Tanem tuwu gagrak mboten pikantuk ilining toyo sawas-sawas samenela dadi pandelikaning gegremetan ingkang mawa isa. Jalma pendhita ratu sami nandhang sungkawa dewa tanpa pati nandhang susah. Pendito banget memujo agung kenging pangrencana nyuwun pitulening ratu ratu piyambak nandang sungko negro trajang pagebluk larang sandang tuwin larang pangan goro-goro sundul mering sorole gegojing bale marcukundo manik rengap sungne pendulembat ini bawa kemantangkep menceng wotsyuk galagil kawat condrut mengkumbrut tak ntutsi blegedobo Kayu andong, kayu muring lebah pating selaya kaya babadan pacing ana lindu sedino kaping selikur bumi meledak gunung meleduk nyembur-nyembur awu ngebagi jagat dadi lan goro-goro. Isine kang goro-goro.
pacing. Om orek oba tang pra Allah, Muhammad Rasulullah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, iki siji melun dungo kacate bopo Serda Eko Pamujo ingkang minangka staf PS Kodim 0713 Brebes, ugi Ibu Lydia Pangestika Magister Pendidikan minangka guru SD Negeri Jatiroke 2 dan guru SD Negeri Wanatawang 1. Ayo. Hajatipun Walimatul Khitan ingkang putra Dek Libel Febrian Arganto. Muga-muga sawise Dek Khitan Dek Libel adik kulana lare sing soleh, lare sing manut karo wong tua, bekti karo wong tua, mrajakna wong tua, swarga dunia akhirat wong tua. Amin. Iya. Go keluarga besar Bapak Haji Sutono sedoyo tansah kula hormati. Bu Hajar Tanti tansah kula hormati sedoyo keluarga besaripun tansah kula hormati. Masyarakat dulur-dulur kula ana ing buaran Jati Barang Brebes. Matur gumpan uwun sedaya pangnyengkuyungipun muga-muga barokah amin. Lha iya iki ana pamundutan pirang-pirang pamundutan saka siji poal. Poal niku napa Kyai? Poal niku singkatane peguyuban orang-orang alumni SMP 1 Larangan angkatan 84. Poal peguyuban orang-orang alumni SMP 1 Larangan angkatan 84. Niku minta lagu-lagune Caping Gunung kalian Nyidam Sari khusus kagem Soebul Bet Bobo Haji Sutono Miwaja Hartati. Uga saking Kodim. Kodim niku nopo? Komando Distrik Militer. Kodim gue membawai Koramil. Lho Koramil nopo? Komando Rayon Militer. Oh iya. Niki nyuwun lagune lagu Kelinci Ucul. Saking Kodim. Kelinci Ucul. Oh ya, iku go pamundutan saking Sobel Bed Bobo Hajil nyuwun lagune dari Tuan Rumah nopo untuk luram buaran lagune entit entit. Iku ya sing nandur pari sapa entit ya. Entit sing nandur pari lemu-lemu sapa entit ya. Oh iya dipinangkan isik sing alus-alus. Sing halus-halus, sing halus-halus pamundutan saking Kodim ya, gelar kebesar Distrik Militer, kemiliteran. Monggo dipun lagunipun sing alon-alon riyen ya, Kelinci Ucul. Iki kanca waranggana ana jira lupat manem tuk. Aku ora pati apal. Monggo supaya engko jumeneng mengenalkan diri pribadi diri masyarakat buaran. Iya, ben tambah kenal. Iya. Ora apa? Sing dene kuwi ki prawan-prawan kabeh. Ayu-ayu kabeh, tur wadon-wadon kabeh. Iya. Pelok barang. Iya, nduk ya sapa ya sing pelok barang ya sapa sing biasane? Sapa? Irma. Jejer Irma sapa? Ya. Bawa-bawa mbak. Nano nanenong. Sapa, sapa reng? Sapa ndu, apiknya sapa ya dibuka. Aku ora kenal karo sinden-sinden tadi, sorry bae. Ora pati apal karo sinden. Ora pati apal. Ki ono mbak Ari, ono Mbak Wanti, ono Mbak Dewi, ono Mbak Irma. Jejeriku sapa nduk? Silv. Oke, Imam mo. Oh. Ya? Oh, imame Irma, Ikatan Remaja Masjid. Sakit. Yes, ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Wah. Endo dibuka sih, sopo Mbak Ari, sopo. Niki pamundutan, Kelinci Ucul dibawa peragorian. Mungkin lagu ini sakit Mbak Silvio, Mbak Irma ya sakit. Kulo nyobi barangnya Mbah Tilam juga. Sing gender. Ya, pelok barang, oh barangnya. Oh, nggih maksudnya pelok barangnya.
Cobi alit nopo ageng. Ya. Dindinganipun maksudnya. Ya ikut. Barang. Silvi duwe kas apa? Anungkana ya Dedek Silvi. Anungkana, iya wis. Dulur tua. Dulur tua aja ngomong. Dulur tua. Kelinci yang tay, sing nang ngarep alpama. Kelinci cilik yo dipondong no mas, mboten ditumpaki. Yo kadang kalah. Ditumpaki nggih mboten enak no mas. Kecilikan ya kaya pak. Kecilikan. Monggo badhe sinten iki mas, monggo. Sopo Ndro? Irma apa Silvi? Sopo? Irma. Iya. Yo Ndro kaya ngapa Ndro? Bu Imam monggo. Gak Bu. Oh,
Umurmu piro tahun dulu? 17 tahun. Tahun piro berarti 2000? 2004. Iya. 2004. 2004. Bener ya orang aku 19 tahun? 17. 17. Tes sekolah nggih. Tes Mas. Ning pundi? Nang SMK Negeri Nusa Wungu. SMK Negeri kelas piro? Kelas 3. Oh, berarti meh anu nggih. Nggih. Ya, ya, ya wis, ya, ya. 17 tahun nduk. Lah, cepet. Cilacap wetan, batas karo Kebumen ngayah ya. Iki pamundutan saliyane iki saka Om Wisnu. Lagune Bajing Loncat, teruntuk Saibul Hajat Bapak Eko Bapak Haji Sutono, spesial untuk Bapak Kades Mbuaran beserta jajaran rekan-rekan perangkat desa Mbuaran. Semoga kompak selalu, amin. Ya, saka Om Wisnu lagune Bajeng Loncat Sunda. Ya, ki mau pamundutan ingkang dipun pinanggani kalian Mbak Irma lagune Klinjucul saka jajaran nopo Kodim keluarga besar ana ing Jati Barang Brebes. Yo, lagune kelin cucul sampun minangkani mugo dadi renaning bungahing penggali, amin. Yeah. Ono pamundutan saka Mas Akri Malaysia lagune Kembang Rawe, Mbak Wulan Singapore lagune Layang Kangen. Ki Caping Gunung ya, yeah. Nyidam Sari ya, yeah. Dipinangkani riyen
Siki gari Mbak Silvi, ya gari milih nyedam sari ini apa caping gunungnya? Nyedam sari. Oke. Miki barang siki piro, ini nyedam sari piro? 6. Oke, pelok 6 Mbak Tilam. Siki barangnya Mbak Tilam. Ya 6 seprapat ya kena wis lah, deal. Monggo Mbak Silv, snack Silvi sapa ngendi? Aja seru-seru. Hati-hati. Bapak kurang ngerti iki. Yo, yo nduk. Wong iki tek bawa, kula sing bawa iki karo menyat karo tek tembang. Etok-etoke ora ngerti nyong. Kinandri pang lipurmu yong rarangane prawan Silvi ya hati-hati lho anak calon mertuane lho. Kuwi habis dorong pasat toyan nginang tapi penjung toro mantesi endatene yen diwasa bumi langit gonjang ganjing umpama cahayu tak cekel tangan muncul kue lungguh ono ing pupuku tak tembangi kanti temenanan umpama yendro kaya ngopo lagune nyedam sari garap versi irama samba gendang dungdung tak gendang dungdung irama samba temenan Yandro yang ngapa Yandro Silvi ya ikine Silvi umure piro 17 podo Oh,
embok melo. Maning, maning, tenang baik. Oh siap, ya anak bendaraku kenang karena ke. Lagune mau klinjucur sikip nyedam sari. Iya. Yeah. Ke pamundutan pamundutan, kari larasan selendro. Ya singa aparane, aparata. Iya, yeah, yono selendro, no peluk anak pelendro. Iya, yeah. Peluk selendro. Gimana lu anak lagu pelok selendro, lagu kaya apa? Babat alas, bay babat alas, babat tulung agung. Kang pelok, tengah-tengah selendro, pelok maning. Iya. Lagune pamundutan, ono kang nyawan lagune, kembang rewem iki ya. Mas Akri. Iya. Mas Akri, Malaysia nih kita. Malaysia lagune kembang rawe, karo layang kangen saking Mbak Wulan Singapore. Ya mau menawannya ditangkap nang Singapura besok wayangan. Bisa diatur. Oke, sitan garis Mbak Dewi. Gue kaya ngapa Wi Dewi ndro, kaya ngapa ndro. Ya gentenan karo nek Dewi ki pada bae 17 tahun. Silvi 17 tahun, Ndro Irma 17 tahun, Dewi yo 17 tahun. Sing mriku-mriku lah kae wis. Wow, ngereyung tertib ya, 15 orolas pitulas pindo, pipini telas kenapa? Iya, pitulas pindo, untune telas pipini kendro. Hah? Yo, kaya ngapa ndro Dewi? Selamat malam, Nduk. Selamat malam, okay. Mas Gary. How are you today? Gimana kabarmu? I'm fine. Ya. Angel lah ilate lo. Wilate kan ketruk. Wis delamane ngarep bojo apa? Dalem? Ngarep bojo delamane. Nggih. Hah? Arep kondangan siki apa jenengan? Nggih. Kangger misale ora dadi kondangan siki kowe engko kepriwe hukume kowe. Hah? Umpama lho. Ya sing digadangi ya sing dadi. Mosok ngene kondangan di wow. Mulane pun bojo dhisin kok perkara kondangan usul. Ku syukur-syukur nyong ya kelalen ora kondangan. Dorang ya kowe arep apa? Arep dorang-dorang ayo jenenge wong dorang. Ah, kira-kira kapan? Nggih, tesis suwe lah, iya. Februari ya. Nek bisa sedurung puasa wis padha bojo kabeh lah. Nang apa sih? Ku sangung ibadah nang Ramadanan. Hah? Nggih, buka bersama, ngisa bersama, traweh bersama. Engko bar traweh kan lho. Sama-sama man. Ya maksudnya deres bareng-bareng maksudnya. Iya. Lumayan ngibadahi komplit. Mula nenek anak wong takon kepi kem bojone kapan mazulin. Pokoknya sedurung puasa wis padha bojo aja ngasih bar bada. Ngenteni setahun maning sih ini bar bada. Nek bisa ya apike kaya gue sedurung puasa. Mergane nggo sangu wulan puasa Ramadanan. Ya Mbak Dewi ya. Syukur-syukur nang sadran lem bojo dadi engko oleh luwe akeh. Ya nuri ka disit jenengan disit. Wong lanang kuwe keri-kerian wong wadon sing disit. Paham? Rika. Iya. Rika. Kaya maring guane we Rika. Iya. Iya, Pak ya. Pak Ulin kok. Oh, kakimu cipeng undange Pak Ulin kok. Rika.
Rika. Mering wane apa? Yo, priwe? Iki lagune apa sing dijaluk? Dene napa niki? Ana kembang rawek, ana gembus apa? Kubu kasmoro. Kubu kasmoro. Kubu kasmoro. Ana pepeling mau kuwi. Wis milih niki sing pundi niki, Bu? Kembang rawek. Oh, kembang rawek. Ya, ayo ngapa lagune saka Mas Akri Malaysia. Dulurku lanang saka Malaysia. Ya ndro, kembang rawe larasai selendro.
Nek iki Jatilawang. Nek Silvi saka Jeruk Legdesane apa, Ndru? Oh, Kuncen. Udu ati pala udu ya. Wow. Kuncen, si Irma saka Klumprit, Nusa Wungup Cilacap iki Dewi saka Jatilawang. Yo, oh, sing kang karang rene urung ana. Iya. Bakule apa, Pak? Mbak Wati. Yo, ono ya apa ora? Ana. Anu ketutupan dadi. Yo, iki lagune sing manten religi sithik. Magadir. Udwa, udu lagune Bidadari Cinta. Apal, Nduk? Anu, Nduk, Mbak. Bersyukur kepada Allah. Semono, nad piro nadane? Selendro apa peluk? Sampai ajal menjemputku. Kese ngapik nembange jane Nduk Silvi jane. Dari cinta. Siki gilir kumanti jajare maning. Mekayuku wadon. Mekayu ya wadon ya ya. Mekayu Ari Syamsidar. Syamsidar. Syamsi ya. Ano partine, Mas? Eh. Bajing luncat apa? Nggih, kula nembang nggih bawa nembang nggih. Nggih. Mangke sing jiplong napa? Jaipong. Jaipong. Pak Tilam sing ngendang jaipong. Ya, ngomong tuangku anu ya. Yeah. Monggo Pak Suling kula disulingi. Ya. Pak Rebab kula direbabi. Pak Gender kula digenderi. Yalah. Pak Kendang kula dikendangi. Yeah. Pak Slentrem? Di. Mboten usah, mboten usah, mboten usah. Nah. Sagede kuring sida budak tumanin jengking aulin dabi di negara
Soko diesel temung ya Yeah.
kanggo sira tang tet tet dung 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 kalbu entit entit sapa sing nembang entit bari pripun jeng bisa mengajukan diri gini wo iya Slendro Slendro entit Slendro nggih ya Slendro ya sapa Mbak Ar? Bujum. Napa nggih bujum napa Yung Tarti sing dereng niki? Oh iya. Lah ampun gilirane niki. Giliran. Iya ora apa. Entet. Ya. Kepri wae? Ucaping gunung bae. Anu urung kulak sih daripada bodol mending rusak ya. Iya mending bodol mending rusak. Iya. Wis iki bae nrite nyetel nang YouTube bae wis. Iya wis iki bae daripada aku dicecel merusak mending ndo ngisin-ngisin inyong kan. Ning nang YouTube jelas main. Nggih ngapunten Pak iki nrite enteng YouTube mawon rini. Anu urung kulak utuh apa-apa urung kulak ya niku daripada bubar mending ngerusak. Caping gunung apa? Ya wis caping gunung nggih Pak nggih ngapunten nggih kula. Nggih. Oh nggih bau nggih. Bajing luncat nggih bau nggih. Pak Pak Wisnu napa nggih? Entit. Pak Lurah nggih. Caping gunung jare daripada bubar entit mending caping gunung iki wae. Nggih. Resiko ya. Iya. Resiko. Wis dikentos mawon caping gunung. Ya kaya ngopo? Yunge kok nembang tuh ya ora apa kolonalonan, riyung ya talonalonan. Eh saya tanya ngadek kan. Angel. Gua kelalen. Kelalen. Aduh nyai. Jangan
Iya. Udan panas aling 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 aling. Yalah. Caping. Tong tong. Thank you.
pamundutan apa mau? Pamundutan saka Pak Lurah. Lagune pamer bojo. Loh, ra nggih. Nggih Pak Lurah, mari minggah panggung Pak Lurah. Podo-podo bujange. Ya, lagune pamer bojo sing Dewi Yowi, ya Nduk, ya Dewi sing isih prawan apa padha dadi pamer bojo ya apa sing dipamer nang ayu kowe. Ya, tak dongakno ya muga-muga ndang bojo kowe. Ya, nadane sepira? Hah? Nang apa sih? Lho, lha sik kepriwe ki mesti penyelewengan ki ora dadi ki. Ora dadi. Neng nadane pira? Sing pas nggo wong lanang, pas nggo wong wadon. A minor apa W kese? Apa? Kudu ya. Dudu. Pirane pas pira nadane sing kepenak wae. Dudu. Gajah ya. Tutup lampian sing jero lemari ku kacanya sing pamer kene aku ning ngopo seneng si tetep pekem kowe. Ya. Pura-pura njaluk teso. Apa sih ayo kowe modele ora dadek kowe pura-pura tubuh pura-pura njaluk teso ayo kowe. Ora to. Ora to. Apa nasing teles? Dah. Ono jare ora dadi kon. Kembul koronyong limang dinas brabeh ora dadi brabeh. Pamer bojo nduk, ayo ngopo.